kalem-kalem ae ngono. Iya Kang bener kowe karo aku wis tuwa, wis wanen. Iya Kang ning kowe nek mlaku ya aja banter-banter. Buayaku lumat nek ngetutno kowe Kang. Iya ora banter. Tetep tak enteni kowe. Iki mau pentas ning desa ngendi jare? Pentas ning desa ngendi? Ning ngomong aja banter-banter ngono lho Kang. Iki pentas ning desa Mbandang, Kang. Tanggane awake dhewe. Kowe karo aku iki wong jeruk. Iki pentase ning gone desa Mbandang, Kang. Gang sak desa, Kang. Iya. Alhamdulillah iso pentas ning gone Mbandang kene. Ora ana alangan sawiji apa-apa ya. Ngene. Iki sing delok iki ora ning gone offline, nanging ya ning gone online, tegese ning gone YouTube kuwi ya ana sing nonton. Mbok ya dikenalake iki sandiwara apa, saka ngendi lan ketuane utawa pemimpine sapa ngono. Weh, iya Kang. Tak kenalno ya Kang. Iya kenalno. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mbak-mbak, mas-mas. Dipun tepangaken menika sandiwara ketoprak krida muda sondong majeruk. Saka desa Sendang Agung Jeruk, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Bulan baleni kowe. Nek ngomong di bulan baleni Ora ngono, Kang, ora ngono. Biar jelas, biar cetha, biar gamblang, biar do ngerti. Nek sandiwara ketoprak krida muda sondong majeruk kuwi saka Rembang ngono lho, Kang. Ngono ya aku ngerti. Aku ngerti sedya lan karepmu. Ben wong Rembang nek arep sedekah bumi kuwi nanggape ketoprak Rembang dhewe ngono ya. Ora liya ketoprak krida muda sondong majeruk ngono. Iya no Kang, iya. Karo nguri-nguri budaya Jawa khususnya ketoprak saka Jawa dhewe ngono lho. Khas Nuswantara Indonesia Raya Merdeka ngono. Iya. Ketoprak krida muda sondong majeruk saka desa Sendang Agung Jeruk, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Kuwi ketuane sapa lan pemimpine kuwi sapa ngono. Nek arep nimbali ketoprak krida muda sondong majeruk utawa ngersakake ketoprak krida muda sondong majeruk kuwi biar ngerti sing dijujuk sapa ngono. Weh. Iya Kang. Tak wenehi ngerti ya Kang. Nek arep nimbali ketoprak krida muda sondong majeruk, kowe langsung mara ning desa Jeruk, takon sing asmane Ki Sigit Sungkana. Weh, kandhane nek ngomong kuwi aja bolan baleni. Biar cetha Kang. Mergo apa? Ketuane utawa pemimpine ketoprak krida muda sondong majeruk kuwi asmane Ki Sigit Sungkana Kang utawa Pak Kono. Nek arep nimbali utawa ngersakake ketoprak krida muda sondong majeruk kuwi langsung ning jeruk goleki omahe Pak Kono ngono Kang. Ngene. Nek sing omahe adoh mbok menawa kuwi wong Pati, wong Rembang, wong Bojonegoro, wong Tuban, nek arep nimbali ketoprak krida muda sondong majeruk piye? Walah gampang banget. Ning arep ngisor iki lho kuwi ana nomor HP-ne. Nek arep nimbali ketoprak krida muda sondong majeruk, kuwi kari ngubungi nomor ning ngisor iki, Kang. Weh, iya. Ngene. Ayo ndelok biare ketoprak krida muda sondong majeruk yo, ayo. Iya Kang, ayo. Weh, ayo